saiki nganu. Jumeneng Mbak Anting Lambang sih. Mbak Anting jumeneng kanca-kanca nyuwun sepote kagem Mbak Anting niki Mas manten baru. Monggo sepote kanca-kanca. Sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Anting. Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Pripun Mbak Anting kabare? Alhamdulillah sangat happy dan sangat bahagia sekali. Lah kok happy bahagia sekali ki? Hari ini hari pertama saya disemangati oleh suami saya. Waduh. Bahagia. Iya toh bahagia. Nggih. Istrinya bekerja, nek disemangati ya pastinya bahagia. Bahagia. Saat ini yang sedang murung itu Mas Keswan. Lah ngopo? Istrinya nggak tahu ya kemana Mas Drama. Neng malah bebas kuwi mengko. Nggih. Wis ora mulih. Nggih, selamat malam untuk warga desa Depok. Nggih. Kecamatan Depok ya? Oh. Pantai. Oh, pantainya nggak ada kecamatan ya, Bu? Oh, lah ya ono sih. Kecamatan Pantai ono ya berarti. Nggih, selamat malam Bapak Ibu semuanya, apa kabar? Sing banter. Kurang banter. Apa bapak-bapak nelayan iki do kesel apa ya? Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan. Amin. Amin sing banter. Amin. Kawilujengan, panjang umur, lancar rezeki. Panen iwake kira-kira sing pengen dipanen apa iwak napa? Iwak lele ning laut iki piye? Iwak pari. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan lancar rezeki dumateng sedaya mawon bapak-bapak nelayan yang ten mriki, ibu-ibu ingkang sadyan ten mriki. Nggih, pokoke mugi-mugi tansah apa ya? Bagaswara sehat, pokoke aja lali nanggap meneh sesuk. Wis. Waduh. Ngono ta? Nggih, niki pripun Mas Gading? Niki wau minangkani request. Request napa? Request niki wau sambel kemangi. Oh nggih. Nggih, sambel kemangi. Mboten sah bawa nggih. Bawa kowe nganggo bawa. Apa terus ora bawa? Jare mau bahagia, semangat. Ora apa-apa. Oh, saiki terus tambah berisi ya saiki. Urung meteng ya. Urung apa? Lah biasanya dadine pirang minggu. Oh, berarti wis Ya ora to Mas Keswan iki bojone wis ayu banget to ya. Ayo walaupun mang ya melirak-melirik titik. Ora apa-apa. Oke. Mamiat mayo gandeng bala
Kumalyare Taman Sarino Swantara belam yang ngapunten nggih Mas, wonten kula ra diserak-serak. Wah lah, ora apa-apa. Nggih, kakean lek. Aku wis paham kok. Ora. Kakean lek bengok-bengok iki lho. Hmm? Ora maksudnya iki kan ora. Ora maksudnya kan kalau udah punya suami kan kudu membereskan menjadi ibu rumah tangga toh. Nah kaya bengok-bengok ayo handuke nek ndeleh bajuke ngoten niku. Duh. Heeh, ya piyaga-piyaga wae sing ngeres. Beda apa soale pikire wong lanang karo wong wedoki beda. Oh kuwi. Pak, matur nuwun. Sinten sing niki wau sing maringi? Matur nuwun nggih Pak, mugi-mugi lancar rezeki. Nggih, monggo sambil kemangi Mas Wahyu. Mas Heru.
Sip wae Mbak Anting suarane. Sip. Arep wis serak-serak kae. Ning sip. Seneng aku nek ana serak-serake sithik ngono kuwi. Iya, Pak. Iki aku barang ketoke iki lali aku ora nggawa obat. Lah kena ngopo? Iki aku ketoke kualat karo Mbah Geter iki. Kok iso? Lah dek wayangan kapan ya kae ya? Aku terus ngene tambah luntu kok tubles ngono kuwi. Tambah luntu tubles. Aku muni ngono kuwi. Terus Mbah Geter ngendika saka nggon Genter, "Kualat lho le kowe." Lah kok lara tenan untuku saiki. Wah, lah kualat tenan aku jebul. Ya ora apa-apa dirasake kepenak to, kepenak gundulmu kuwi. Sok tekan sirah ya rasane iki cekot-cekot. Kula nyuwun obate Mbah Geter. Wis sekot-sekot ya bisane iki. Rasane sok pengen tak dudul nganggo tang kae lho untukku ki. Wis krowong soale. Lah kok andang krowong? Biyen mangan iwak ana watune. Lek ku mancing nang kali ning oh ngono. Ning ya saiki wis ora apa-apa. Anu iki ya ketoke watune sing ning jero untu iki. Sapa anu dudutke? Sing gelem dudutke iki. Saiki ngaturi apa jenenge lagu meneh men ora sepi suasanane. Ya ora sepi. Iki rame banget sing nonton. Wah iya Nduk ya. Ayo karo dilipur kan lagu-lagu saiki sapa ya? Wah, Mbak Agnes. Mbak Agnes? Anu Mbak, mang nyepeng mic riyen Mbak. Nyepeng mic. Napa kula cepengke? Lah nggih kudune kan aku sik nyepengke. Oh iya. Ora. Pun gak rene mawon Mbak. Buatan Mbak nganu jumeneng nggih Mbak? Oh nggih. Nggih. Disepoti. Wah disepoti nggih monggo kanca-kanca kula nderek spote. Dalu Mbak Agnes. Nggih, sugeng dalu. Nggih, pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Waduh, kok ketok semangat malam ini? Semangat, lah ya kudu semangat. Lagi sami kula nggih semangat banget tok niki. Mergane apa? Mergane enten Mbak Agnes, iya. Loh, Mas Gadeng kok senengnya karo manten anyar iki lho? Kok seneng karo manten anyar? Kula muni Mbak Agnes lho. Hah? Napa jenengan manten anyar? Ora. Oh, Mbak Agnes. Ya berarti aku. Mang tileki kupinge enten watune mboten niku. Ora grono. Kula cuthike nek enten. Ora kok yo. Sekarang yo aku ki saking cerdase makane yo sok amat. Walah nggih. Kekuping. Nggih menika nderek dingah Mas Gading. Nggih, nderek acara dingah. tasyakuran. Tasyakuran. Napa? Nelayan Mina Bahari 45. Terus nggih. Nggih, nggih. Ngawontenaken tasyakuran. Nggih, Mina niku napa, Mbak? Mina itu ikan. Bahari? Bahari itu lautan. Wah, nggih. Berarti Ikan di lautan. dine kok iso ana dine? Lah ya ngono masuk ikan lautan, ikan laut. Ikan laut berarti. Nah, nggih, ngaten nggih. Terus 45-ne apa artinya? Nah, 45-ne napa? Tahun kemerdekaan. Wah. Mbok menawi. Iya, betul toh, heeh. Nah, nggih. Nggih, mugi-mugi saya ngrembaka. Amin. Pengunjungi Pantai Depok nggih saya kathah. Pedagange laris manis. Tangkapane ikan ya saya akeh, mundak akeh, werna-werna, iwake ya saya werna-werna ngono lho.
Dadi penuh variasi. Nggih. Ajeng anu nyekar napa Mbak Agnes? Hah? Ajeng nembang napa? Mbak menawi wonten pamundutan lelagon. Dereng enten melih namung wau niku. Nggih kula ten mriki niku saking cilik lho Mas Gading. Oh napa nggih? Nggih lah kan nderek Pak Seno niku ket cilik riyen ten mriki isih kelingan aku ning kene iki digaweni panggung cilik nika. Terus nek nembang munggah ndono kuwi. Biyen aku isih nganggo rok sakmene iki. Oh, kok sakniki mboten? Lah kaya yoga-yoga sik seneng gah aku. Ora mung yoga aku ya seneng banget. Lah ya reti aku kaya ngono kuwi senengane wong lanang. Heeh, saka cilik nganti tekan saiki ya tetep tesih nderekke ten mriki kalian Mas Gading sakmenika mbok menawi nginjang melih tahun depanipun Mas Gading teras ingkang nerasaken Bapak wonten mriki berulang-ulang. Amin. Nggih. Nggih, ajeng duet mboten, Mbak? Duet kalian Mas Gading? Oh, mboten. Loh, ampun kalih kula. karo sapa? Niku kalih sik ngrebab niku. Mumpung ora ana bojone jare mau ning transit ngomong, "Ding, aku mengko duetke karo Agnes ya, Ding." Ngono kuwi nggih. Estu. Mumpung bojoku ora melu engko duetno karo Agnes. Ngaten. Streaming lho. Ampun aku mau request njaluk kaya ngono kuwi, Je. Oh. Ding. Nengane. Lah yo ket mau ki nganu tak takoni ngopo to Mas? Kok nganu apa suram wajahe ngono kuwi. Terus? Ora aku ki mumet ngono lah ngopo? Iki sesak. Wah saiki sirahe mundak gede aku. Oh alah. Sing gedhe iki sirah dhisik. Lah yo sik diiketi to yo, udah sik di nganu. Di nganu ki digapake. Tak urus lho niki, Mbak. Lah piye ayo duet karo aku ayo. Nggih. Mumpung ra ditunggoni engko ndak dipleroki. Neng ya kuwi mau mong kok nek ngedeke aku ning ana duwite lho, Ding. Ngono kuwi, Je. Lah ya wis apal nek aku wong ki mau ya wis ndremis. Ayo Mas Kis. Ya disepoti. Monggo Kakang Mas. Blendrongnya Mas. Ayo. Ya.
Wis apik wis. Sapik. Kaya soleh. Pira-pira. Kowe iki diewangi nganti megah-megah ngono iki kok soleh. Iki yo admine kon mikirke aku lho. Heeh. Wis Aja ana pira kuwatir. Iki ana pira ya iki? Ora ana ya? Ora ana. Ora ana urung ana. Wis. Heeh. Derek bungah nggih. Nggih, derek Bu. Wah. Nggih, Bos Jan. Alhamdulillah niku apa niku mendidik. Waduh. Niku ngemong ket biyen nganti saiki nyatane yo iso kelakon dadi dalang. Amin. Alhamdulillah. Yo padha-padha kowe dalang aku yo dalang. Lagi. Sik apik-apik wae yo Mas Gading, sik ditiru sik elek yo aja. Aja. Ha ning kula le diajari lelek kabeh niku, Mbak. Lah iya mergane ki oke elek. Lah ya aku biyen ayo sing tak tiru ya sapa to dadi ngono. Lah nggih. Mula kowe ya kudu niru aku. Ha nggih, heeh. Padha dene dalang. Ayo iki ngedrami aku. Kok malah larang sing ngedram ya harus mayang. Wis jan. Wis iki aja ngersake apa Mas? Tak leren sik nggih mengke. Tembang-tembang duit napa, Mas? Apa? Kok Mas Ayo nek aku iso aku mung rondo kempling. Ha wis mengko kuwi lah arep apa? Cinta tak terpisahkan ya kudu nggo keyboard. Nggih. Ayo to. Lintang asmara. Jelas aku ora apal. Ngagem tekes. Hah? Ngagem teks. Nganggo teks. Nggih. Oke, sak dadine. Goleke nduk anting. Waduh. Ayo. Apik mungkin suwan ki nek wis muni joget nopo. Wah, Luwese ora jamak-jamak, ngrebab ya apik. Wah, ngendang ya luwes. luwes. Mang dadi pemain badminton, Wis tau ya. Wis tau apa? Wis. Kalahan mesti. Biyen aku najan nyanyi nang wetan kono kok, Mas. Teng pundi? Nang kono, ndi sapa nu? Nang wetan. Wetan kono. Gune Alek, biyen gune Alek. Nggih. Wis saiki yo di apa? Nggih. Dibawani ra. Bawani yo kok ting nes. Piye to? Piye to? Anting ning kono lho. Heeh, kagowo-gowo Duwe anting. saiki gedhe anting. Heeh. Heeh, aku nek cilik ngono kuwi wegah. Terlalu mudah. Ngapa le goleki? Nek gedhe rak kuwi. Ana tantangane. Oh, ngono. Bawani nes. Berarti sik nang omah ana tantangane. Ana mula sing omah tak ingu nganti sok sak jelahe kono, ora sak jeleku. Sak jelahe kono. Nah ya menyadari. Ben mumpung ra melu. Ya mbok menawa nonton streaming iki. Pak, ora tau nonton kok. Lah mbok menawa terus omahe mengko kancingan kabeh. Ayo golek kos no. Wah, iya. Ngekos Royu Pras. Lah nggih. Oh, bener. Nang Pandan Wangi ngene topo ngono ra wis. Ya, Nduk ya. Ha nggih. Sip. Apik. Bawani, Nduk, Nes. Lah ya wong loro to ya. Bawane apa Kene Cahyu? kan Mas. Aduh, wis seneng tenan aku iki lho wis tak arep-arep. Ah, to. Agnes sik. Apa? Saiki Wani. wani nyekel tangane. Biyen cilikane melu momong aku ya Nes ya. Melu ngedus yo? Ora ngedusi. Ora. Ora. Soale aku ki ora ngurus gede cilik. Yo Nes gek nembang. Apa? Lah apa? Barang yo. Pelok barang. Oh iya. Parfume Mbak Agnes wangi ora, Wangi. Oh, wangi. Aku ora nganggo. Ih. Nggih, ora nganggo abune marai kaya ngene. Kaya ngene kaya kepiye nek kaya ngene? Ya sip lah, ambu alami. Aku wis tak golek iki sik bau-bau alami. Aku Ambu alami iki piye? entut, barangnya seneng banget aku. Gegarane. Nah, ini terus aku aja nyawang aku ya, Nes. Hah? Aja nyawang bondo donya. Trimonen aku ya. Sik aku menggeh-menggeh tenan lho, Nes iki. Ngombe sik, ngombe sik. Wis ora. Ku nang mburi ro kowe. Gegarane wong akrami
Pedhot iki. Wah, Jan. Jan Apik ya. Mbak Agnes. Hah? Om Keswane ku riyen nate apa lara weteng to. Memburi kono kuwi. Heeh ning mburi terus. Ndodok madhep ngalor. Madhep ngalor. Lah kok semampir ning boyok mergo kena ombak. Jijik. Dadi bali meneh kae lho wis. Heeh. Kaya ngono lho diceritake. Benar jan itu dilapi kok. Malah dilapi tok gawa mulih ya nu ya. I. Ora wani nang segara ki kudu resik ya, Mas. Ah, nggih. Segara ki digawe resik, dilarang buang sampah sembarangan. Buang sampah sembarangan. Nah, ki kena pidana. Tak yo wis tau to. Aja dibaleni. Ora kowe ora bojoku mesti nyangkut kuwi lho, Nes. Kowe berarti karakternya padha. Seneng aku. Keras iki seneng. Ora. Aku lembah mana? Lembah, heeh, lembah manah, lembah BM ya. Gentenan to ya. Apa cakepane? Amung ati pawit tane Jebul apik tenan yan suarane. lah iya no Mas. Jalang kok. Oh, Oke. jalang kok ya. Minta kula tak suwan ngambah. Heeh, weh sesuk mayang karo aku. Wah iya Dik. Tanggal 26 26 di TWC Prambanan. Prambanan. Wah, jos nek mboten mesani gelo ya Mas ya. Oh gelo. Wes siji diapik Gelo. siji bosok. Tur saru. Menang sarune nek aku ora. Yo nggon sabet nggon swara ya wis apik Mas Gading. Sing tak buru ki diopo-opo kok Mas. Sing tak uyaki diopo-opo. Nah, terus napa? Ming uyak duit aku. Iya ra. Nah, nggih. Iki sampean uyak apa? Kula sak-sake sing iso doyak, Hah? sing kena dioyak. Oh nekat ya kowe iki. Nekat nek aku kok. Iki wingi storine ceweke sapa meneh kae? Apa? Kayak story ceweke sapa meneh? Sapa-sapa kena? Aja sok seneng dolanan wong wedok ya Mas. Heeh. Tak elingke. Lho iki Ya ra. Mengko ndak? ketatalan lho iki. Mengko ndak? Mbok ora sida Nes kowe iki. Aku nak kene ben tok suci kata apik. Ngendidik bocah didik anak. Makane iki ben. Lah kok jojok. Ben Mas Gading ki niru sik bener ngono lho makane kandhane. Lah ya makane, ya kuwi. Heeh. Kowe iki ora sida. Monggo nek ning omah biasane aku nek ning omahe Om Keswan ki sapa ding wis kon story sapa? Ning anu Om, wah ya kaya ngono kuwi ora apa-apa. Jenenge isih nom. Ngono kuwi kok. Heeh. Fitnah kuwi. Wah. Aja le aku wis cukup siji ya. Siji. Nek tambah ora apa-apa ning aja siji pedhot siji pedhot. Nah. Terus bar iki bar muni ora apa-apa mumpung isih nom terus aku kenalno ding. Aku golekno. Aku golekno, aku kenalno. Aku yo kadang yo dipikiran ngono kuwi ning. Ya kowe wis pedhot aku bar kowe ora apa-apa. Ning ora aja ya Mas. Nggih. Aja wis. Cukup siji nggo salawase. Kekancan salawase. Mayang salawase. Amin. Besok motor neh aja diblombong. Kalau kadung tak blombong meneh. Kecekel polisi wah wis. Mulai terus tuku meneh kok aku kae. Wah edan. Ini wis padha pakmu. Jeleh motor buang kalen tuku meneh ya wis ra apa. Luput pisan kena pisan ya Bune Bu ya Bu Yen gampang luwe gampang yen angel angel ka
Seliramu apa aku, Bu? Ora guyu-guyu to. Bu wong wedok iki nek jarake driji-driji jembar ngene iki suarane iso dawa ya. Ora ya. Heeh, asik ya, Nes. Kok saya diwaske sikil? Lah ya pertama ya sikil-sikil munggah. Bar sikil, Hah? bar sikil, Bar sikil dengkul. dengkul. Bar dengkul, Pupu. bar pupu. Gulu. Wah, kok atuh banget. Wedi tak kasus. Rampung. Mau mangkat terus apa, Nes? Mangkat terus apa? Aku bonceng. Bonceng. Sok ro bapak. Bapak sapa? Bapak bojong. Ya. Ben. Apik seneng aku nek ngene iki. Heeh, untung. Yo, Yuk. Bareng ya? bareng. Heeh. Ya. Suwe. Angel nek bareng. Hah? Angel. Angel. Ya Pak ayo. Kowe ra Heeh, aku ya gur keceritanan. kecerit-kecerit Kecerita apa? Keceritan. Diceritani ngono lho. Oh iya. Kecerit. Ya nggon aku keceritanan kok ya. Edan kok Nes kowe. Ngapa to aku Yo waras tan lho. Yuk. Jiro lho. tan Baleni. tan tan kenoti numbas arto ada arep nyeko dhewe-dhewe Ora kompak kok. ora kompak Layak. kaya Yo. golek udu ya Nes Duet tok. duet deh wah jan wis Saka sapa? saka sapa Ayo Mas Kes lah berarti. Udu. Wah, tekan arep wong ayu. Arep ngeral. ora rasa Piye to? Heeh. ngerol aku elek Ngeral. Heeh, wong ayu. wong ayu Pak Geter keyboardnya. tresna apa rasa ngerel wis langsung wae Ya wis berarti siang. siang pantara ratri wong eling manis sing ati setiaku iso anduweni marang saya sukses
Sip to, Bos. Sip. Bos, Matur sip. nuwun. Sip. Wah, jan apik tenan nih. Nggih. Mengke-mengke ya, Nes. Nggih, sampun Mas Keswan. Oh, sik. Mandap. Munggah sik di urusan aku karo Mas Jang ya. Hah? Urusan apa? Ya kepiye ora mung urusan Wis tak transfer. Transfer ora ngerti rekeningku kok. Ngerti. Ra piro? Aku mau tekan Mbak Ayu. Ra kuwi lah kurang ajar. Heeh. Aku dadi kowe WA karo bojoku. Tak WA kok. Terus Ingin. tak video iki kan mau. Hah? Tak video. Video call. Oh, tak video ngene iki lho niki Mbak Om Keswan. Polahe kaya ngene iki ngono. Wah, lah mengko tak kunci tak lawange tak kunci kabeh ngono jare. Wes. Wes tenan nih. Wes tenan. Ayo mengko urusan buri panggung biasa. Oh iya. Biasa toh. Wes aku kowe biyen kerep dijanjeni Apa? almarhum bapakmu yo janjeni aku, kowe yo janjeni aku. Oke, Pakmu biyen ming, "Woi, Pak yo." Beres ya, wis ilang. Sembuh pokoke. Tobok aku. Ayo. Nggih. Mulane sing ngono kuwi tak turun. Nek wis ora nyekel imik kan wis ora ngopo-ngopo. Mulane tak mengko mburi kelir aman. Mongko ya mengko rampung langsung bablas mulai wae kok ndak selak ditemoni aku. Ndak selak di kene 200 ngono kuwi ya biasane.